Pikirku neng konsumen teko bola-bola. Sebelane mono wong anu tanggoku wong anu nekoke klontongan. Wis tuku klontongan urung ngono. Iki piye bola iki? Iki piye iki? Duit ngertine las entek wae iki piye to bola-bola. Wong jaba kono golek duit gampange ra umum, golek duit akeh gampange kok ora umum ya bola ya. Tikus-tikus kae lho bola. Tikus-tikus berdasi. Kaya ngene iki ning mendem ya bola ya. Golek duit Rp1.000 ae direwangi kosot karo lemah paribasane ya bola ya. Wah. Kaya nggon Facebook kae lho bola. Ngertine isine wong gur pamer duit wae. Ning ora ngerti angka mburine ya bola. Wis do paham to kowe. Oh, tobat.